Di jarine mang tak tawani rokok kan PT rung tuku to. Gang rokok aku saiki. Aku mosok PT teko panggah lah kok ora lido. Tikus. Raine dah koyo ngene. Tikus lor. Tikus sing semangat. Mbak Nadia nyapa iki? Oh, alah. Gak apa-apa. Wong lain iki masa depanmu ki dhewe ngono. Halo Mbak Nadia. Halo Pak Omo. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Kuwi nyapa kok dilus-lus sih? Iki tutuk gula jarane seneng karo iki tapi iki tak nyeluk papo. Lah perejangane Pak Poh ngene Mas Dene. Pak Po tutuk gula. Kira empangku Pak Poh kan. Obah mangkuk. Bangga diceluk papo mergo kelihatan dewasa aku. Kelihatan tua. Ceritane roh gak Mbak Nadia iki? Belum tahu nih. Oh, durung tahu. Ya. Kok ben diwarai Mas Mukidi. Ya sama Pak Poh nanti. Oh, Pak Po Mukidi. Ya. Kok ben diwarai Pak Po Mukidi. Ya tadi warana kok ini kayak ngono iki lho. Syuting ae kene ngelai. Disyuting moh lho. Jare lho. Demi kalian beradegan TV tak lakoni lho. Iya. Sampai babres dengkolku. Pas film ndi to? Yang Asmara Mukidi dulu. Oh, lah kae lo tak pengen tiba ini dhewe kok. Lah iya. Marang ditipas loro ora. Iya. Wah iya. Kan komen-komen iki. Lah kae rong disyuting kan Nadia nibo to, maksudnya nibo belajar. Tiba belajar ya tiba tenan. Tak omong Dik Nat, gak kesehatane lho temen-temen aku. Pak Ndut iki gendeng tak kon golekne lapangan setengah suket kene ra iso. Ayo lur marani Pak Ndut sik bungkusin mercon. Yang mana pada siang hari ini? Semoga mudah-mudahan Anda sekalian hanya bermohon doanya. Pak Ndut. Ki sementara sutradaranya kan Pak Ndut sik telur. Ceritane Ini ceritanya gak menuntut untuk lucu-lucu. Garing lah, gak apa-apa akhirnya menuntut ini ya. Kemamel. Ya Pak Ndut. Ya, singgo piye? Ditakoni kok. Ini nanti inisiatif untuk penggaringan gimana Pak Ndut? Bakar. Udah semua. Pak Woko yang ngentahin nang gawe film kasal lucu ae. Terus piye? Serahne Pak Ndut. Pak Ndut iki wong ki metu tok wong wis guyu lho. Wis wong wis guyu lho, Mas Endon. Walaupun kering ya, Pak. Walaupun kering kemamel nih wonge pangan guyu yang Pak Ndut. Babon karo ana wis. Babon karo Mukti golek pring loro telu. Dipun ngat meja bener sing ndi. Lah yo tak kowe mau diisor lho menisan. Lah meja muka aja sing bakulan kan kudune sesta bebas. Aja meja belajar lang, nggih bakul mercon ke meja belajar. Cepet ae. Iki cepet sik. Tapi lho. Nah Aku Napa to? Wes jomo cucu jiko tas lan isor mbumbune tekan dhuwur lho. Aku tak serekal dadi gawe. Gila, Lor. Jak perkosaan. Kok emosi ya aku. Masa depanku lur. So gak serekal bulune dalam. Kowe ngapain tak takoki? Ngomong sakmu. Kowe kapan nabi? Kowe nek aku klereng kok. Aku piye? Teko Nadia langsung. Aimu. Nyapa pokoknya kau Nadia iki. Masalah masa depanku lur kae. Ah, ini masa depan. Aku yang nyadari nak di masa depan. Aku yo apa tenan, aku kudu dianggap larano. Dilarang kudu ngadari. Model-model ini masa depan suram. Merone Masa depannya petang. Model-model ini. Bahaya.
ada cewek cantik mengangkat Ini meja. Pandu dan Nadia merangkap sebagai TU. Apa wi? Tukang usung-usung. TO. Selain pemeran juga pesuruh. Pring kan ta? Sing kan. Kuwi urusanmu karo babon ning takon golek pring to. Yo lam ndak melu iki to. Celor aku tak ewang-ewang celor. Sakno. Oh, kayak tali di stand ini mercon. Sakno Pak Ndut ki lho nyekenario kon usung-usung tak ewang-ewang sik lur ya. Nah, Dah. Halo Mbak Nadia, cium sik no. Dalang lu langsung keprun meja no. Bendang cara plong no masalah wi. masalah pek. Dalang ki rapopo nah. Penjo tak romo. Ini to. Pak Ndut. Kan rono-rono ae to. Bengok. Nangis banter. Ndak Pul benda membantu situasi. Yang ngarep jalan langsung keputeran. Jenenge ben kuat. Iki lho. Ndang kelajeng keprun dalang. Melampiaskan ngono lho. Kaleng. Loro. Iki dengan tapi apa? Kalau bidang ngarep wis kok dalam pok-pok pengen pelampiasan lain pengen ngalih bidang ikutku. Maksud kowe melampiasan jalur ambung. Ora masalah ngono. Aku no. Kowe waktu langsung rai. Ya wis no. Aku enggak karo Kowe nek malah apa pelampiasannya mesti dijual garang. Ndang langsung keprun ae dalang. Pelampiasan yang rada lembur-lembur kan golek dipakno. Nadia lagi galau. Nadia lagi galau loh. Nak pengen melampiaskan sing lembur-lembur nang pakno. Itu pakno. Jangan nang aku. Aku pengen paku. Pasti rusong kowe kan. Paku paku. Ngarepe paku. Kan aya iki. Ada penjo kok biasa prowo. Ketone rokok. Ndang nat gak apa-apa. Matane pitu kamone. Nak pengen pelampiasan paku. Pelampiasan paku. Nah emosi membentur pukulan iki. Ndang langsung. Enggak, itu Nadia tadi mau. Dia tolong semua lah. Boleh nonton. Apa lagi? Kayu pengen paku. Piye. Tahu? Nah, ngono lho. Ini gatul tamburi lah. Pengen paku gak? Pengen paku nang kene. Iki terus lu nih. Jadi wis cerita apa-apa. Ngono lho. Masalah iki. Wah, sing mbok seneni. Ini kira apa-apa jadi mbok critani ora harus mbok critani ora sing tak critakne iki lho ya apa. Kowe nak bertelu cerita rene, emosi rene. Ada dia nih ayo. Kayak penyegaran enggak tahu. Wes cerita wae. Lah aku ora apa-apa. Tak iki lho ya apa. Aku critane. Wah, aku enggak lah dia. Oh. Ya nak, tetan. Sik ben adem sik, ben adem sik. Pas turun otot. Lah yo. Kontrol pangkat cah ibu enak. Dulu mau Ndang ndang. Gamelan ati, gamelan ati. Gamelan ati. Masalah cah wedok problem lho ngene. Ana apa to put ngomong. Mun sing problem pokoknya gede apa ngomong. Gile. Nah, coba tercemang. Itu aja habis. Iya tadi mau. Gak butuh karo mungkin dito. Ana suwe emosi karo dalang. Lah sing dalang mlebut karo Pakno. Ora pengen pangku ya pakku. Tapi aku belum seperempuan iki ae. Pangku kate rasanya apa-apa ada yang bergerak sendiri. Di Mbak Nadia mari diprank Pak Ndut lur. Diprank Pak Ndut. Pak Koko insyaallah lanjut setelah gawe film tema mercon iki ya. Sing di mercon iki kira-kira ngendiat. Mercone padha ramuni kabeh kok. Banting. Melempem. Coba pangku, Pak. Wis telang tak tukune kabeh tungen ngono lho. Wise. Padha ana Semono.
mau ya. Ya. Tutul cuma kasihkan. Di. Iba kalau Wah, Dik. selaku. Mesti aku berbani ayah kowe. Kae lho. Mur. Dik, wis iso ngaji kon. Latihan di kong. Latihan kok. Latihan. Latihan kan emang. Latihan di kong. Kalau aku ini nang. Kalian. Latihan apa? Dikit di kono iki. Kan. Ini gini. Yo. Tangan cancik penting. Adem lah. Lanangan ada dulu. Anak-anak akeh marah dulu. Contohnya aku tadi. Sing arep wis duwe stan le, gimana sih kudu dulu. Nah, Malah rada mundur ya, Lang. Malahan. Kartu itu. Tunggu akeh. Tungulon akeh. Ya, Puan.